GPS ya malah video. GPS ini kene iki lho. Ngawur. Kota Semarang, guys. Bulang. Tunggu bulang luru minyak. Goreng. Goreng kan Semarang-Semarang iki. Sampai mlebu alun-alun simpang. Ah iki lagi mlebu simpang 5 engko bar iki. Emang simpang 7 wae simpang piro? Simpang 7 kok pinggir bandara kono. Simpang 12. Nah, iki bos. Jalane macet. Kowe ya. Ojo mampir ning nganu tenan. Nggon tempat wisata digibeng kuwi ya lho. Menan. Dek wis sampe nek kita mau main-main iki, Mas. Eh, paling mama orang mentok nang kelas mat. Transmart ngeluru ke lo, amat pengen bulang aku ngono. Apa ngeluru minyak goreng? Aku pengen piknik mama, ngono ora. Nah, boyol, boyol. Pengasih tekan kota lama tah. Lapang Sewu ya digede kamelia. Kalau air apa kata sekadung nyoncang lo? Tuh, ada kasih nyoncang lo. Kalau air apa kata pesem? Perintah gak nyucok ngono rap teman yang gaging ono cor bisa guys sapa sih duwe cita-cita mangan pizza minggu ono no sing kudu mangan bakso mie istana buah wah iku yo istana buah yo istana buah san-san ta opo iku lho. Udah ya, udah. Apa iku? Durian. Alah ora. Durian apa wis kapok aku durian. Tapi jane blenger kok. Coba lelanu. Kapok durian. Iki ku genti bakso-baksoan iku lho, Den. Genti bakso ikan isi sosis isi apa keju iku lho sing diluru. Si tembel. Genti setimbut. Genti setumbut. Durian ini tantuk no ke pati dek ini ya dobol ngasih ande ini melet menang makan luruh nanti langsung ngadek aku lho kebe segegem mau gede ini si jini ya di bok eh rono rono nganan rono rono nganan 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 belok sedikit ke kiri menuju jalan langsung lurus rono lurus rono terus lihat lurus rono ngiri, langsung ngiri ya. Nah, aku sebenarnya ke Google-nya tak keliru, Den. Belok sedikit ke kiri menuju jalan Kiai Haji Ahmad Dahlan. Ngiri, ngiri, kilo. Megok i. Iku lo. Jalan satu arah. Setelah 500 meter, belok kiri. Iki wis wis kita es mlebu. Wis lokasi. 500 meter. Belok kiri. Kiri jalan. Berarti itu lokasi ini. Wes. Kalau tuh sana, kilo kilo dur kilo dur kilo dur kilo. Dur. Dur. Ini kau kan? Dur kita eh. Apa dur kok? Ini sebelah kilo. Iya, aku iya, gambaran ini mau. Nah, ini guys, iya, kita bulangi lo ini lur, bulang. Masukin di lur. Iki ya, sing kuitan. Iki ya, berarti ya, iki ya, bener. Emergensi yo. Iki lo sewetan. Dilarang masuk ini ya. Warna berarti sih kono. Bu, aku dek kena, dek kain. Iya, jam mubeng nih. Jarono ni masuk ini. Kembali ngono tak penasaran. Kembali cukup ya. Nera ngono tak aku tegal gak penasaran. Undi kaya urip kan Semarang kelong sasi ya. Agar lo ngene cek tahu gimana pun penasaran. Nontuni mobil nontuni. Alah nyen kagu nih kartu rumah. Gak ana. Ajen wayahe duit cash iki. Heeh. Lho, Dik. Tak ora ndi ngono kok piye? Ora iso mlebu ah. Aduh. Ah, coy iki.
kartu member atau kartu prepaid Anda. Selamat datang. Silakan tempelkan kartu member atau kartu prepaid Anda. Bulangi ning kene lur. Silakan masuk. Bulangi nek kene lur. Masuk semono abane. Iya. Parkir di bingung. Parkir, parkir. Fast track klinik vaksin. VIP ye. VIP nya. Parkir gedung bener kok. Munggah kene. Berarti munggah. Nah, dalam sini. Ya kan rawon jopo parkiran. Parkir. Ya penting kan munggah ora iso mundur ke sana. Bener ora bener ya munggah sik. Parkir dilarang parkir. Terus? Golek parkiran sik lur. Lagi kok dorong medune tetep di. Kok ada ono ah. Ono jalan medune. Ono ah. Iku rasa mbok pikir. Nanti gini. Ambil aja munggah ngene ya. Mobil munggah. Malah menek-menek dhuwur lur lur. Kok khusus dokter entok. Lho kok RS Telogorejo itu ta? Lagi rumah sakit apa? Rumah sakit. Lagi rumah sakit, Bok. Ini parkir rumah sakit. Parkir khusus dokter. Parkir. Lu. Bener ta Rajon? Berarti rumah sakit di sebuah body, John. Ini ada di luar. Luar. Keluar di. Keluar di, exit. Iku amle bunuh tuh parkir sih. Lah iku pire di rono? Iki munggah. Berarti saya parkir gak ngono wae ada nih gak ngono kok. Parkir keluar. Ha iki ngiri-ngiri keluar. Keluar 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 ngiri. Ngiri ngiri ngiri. Kok ono pasien dokter bareng iki kepiye? Iki parkir dokter. Iki malah rumah sakit orang-orang ngoreng Transmart. Nih. Oh. Emang nuju rumah sakit. Wah. Transmart itu kono masuk parkir sebelah. Gedunge ora ndek menyang tak foto ini po. Ono berarti yo. Iya. Gandengan. Dek, rumah sakit isi di ngerti sopo. Oh, menuju rumah sakit. Lek kok malah rumah sakit. Iki berarti sing ngarep rono. Lah sing rono tae. Nomong beda parkire. Ngarep di. Sing kon iki iyan mangkat dulu kanan nah, ke belok kiri. Keluar. Keluar rono nang iki. Malah ambulan toh. Kok agak ada. Lagi udah metu. Lah kok pe. Lu. Oh, rasa nak jeruk. Keluar emergency. Keluar. Rono. Rono berarti. Lah aku nek mlebu di Rono ya. Rono iko lo berarti. Mobil kalau berarti parkir jopo. Hmm? Parkirnya jopo berarti. Latar iku lho berarti. Iku nek latar iku ben mobil mundur iku lho. Heeh iku lho kono. Ono dalan iki gini. Lho iki. Iki anggur kira ono. Ngarepan. Sing iki dalan rumah sakit iki kita ya. Iki. Sing iki. Lha iku. Sing apa? Rumah sakit. Pir pir wa. Sing ndi iki? Lewat duwi. Sing ndi iki? Pak. Tukul sajane mlebune keliru. Heh? Nggak boleh keliru putus sih udah bisa atau kayak gitu untuk ngecek sih
berarti mlebu parkir gini. Jalannya dewe ya.